Kula diceritani. Kula niku wong pun sepuh. Jadi menangi kiai-kiai kuno. Gene yo kitab itu mulai Wali Songo. Masjid-masjid namung wali-wali. Kok bisa masjid itu lestari? Teng riki masjid wali niku setunggal teng Sarang, Belitung. King Belitung. Niku wonten kitabe. Kitabe niku mung pitu cilik-cilik. Diwarahno sing bisa katam kabeh ya dadi kiai gedhe. Sing ora diwacakno ya ora iso. Niku kula krasa. Kula akhire krasa niku lho kitab ora di ngajekno kok angel kok apa sebab iki. Kula sampe dateng Tulungagung. Dateng putune Kiai Fatah Tulungagung. Muto mulang tinggalan pondoke Kiai Fatah. Nek maca tafsir ora tau kata. Wah iki beneran tak takon. Ya kula tangletaken teng riko. Nggih, Gus. Munjang kula Gus. Kula niki kitab napa mawon sing kula wacake niku iso maca. Sing urung tau tak wacano angel. Dadi mulane nek tafsir separo ora bisa kata. Nah, mergi biyen ora menangi katame ngaji sampai jadi ono ngilmu Jawa ngaji niku kudu wis tau dijekno. Mane kiai sebagian aja sampe kowe mulang kitab sing urung tau munggo ngaji. Dadi kuwi sing ono sah-sahane. Nek ono sing model kiai kaya ora usah sah-sahan muni dhewe. Niki Allah. Mboten tahan semerak tanah Madinah. Sa'at ilahi arwahul mukhibbin minal aqdam wan najari. Ya Allah, ya Rabbi. Menentahan Syaban tanggal 10 sudah tidak tahan. Said Abdullah Ramane kepengen nyambangi dan apa akhwali ar-rasul min ummihi as-sayyidah sinten Aminah. Saestu menika kraos akhire bumi sing paling diregani dening Allah. Surifat turbatu Madinati. Madinati bi asri fi qalab ay bi asrati zat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saat ilaihi arwahul muhibbin wal aqdam wan najai. Kula ngraos, kula niki ngraos. Unta niku, Kanjeng Nabi niku unta. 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 Mulai Kanjeng Nabi salatullahi ma la hatta raki. Al-ahmad khay liman rakiban. Kula tertarik menapa ingkang dikaken dening panjenenganipun sedherek kula Syekh Qayyum kula. Syekh Yasin riwayat. Panjen riwayatipun Syekh Yasin nika wonten sanad ingkang melalui Mbah Kiai Bendo Wirasan. Wonten sanad ingkang melalui Mbah Kiai Maksum Lasem. Wonten sanad ingkang melalui Kiai Busro Surabaya. Wonten sanad ingkang melalui saking Pasuruan. Wonten sanad ingkang melalui saking Jember. Ini ku panjenenganipun wau disebat-sebat sinten Mbah Kiai Sidik. Niki Syekh Yasin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken hubungan Indonesia. Niki salah setunggaling hubungan sing kados mekaten keunjuhan Islam menawi panjenengan pirsani kitab-kitab makana qabla al-Imam al-Ghazali wa makana ba'da al-Imam al-Ghazali. Niku ibaratnya piyambak panjenengan maos
Mukhtasar atawi Syarah Al-Qum. Niku ibaraté beda kok sakwise digarang dening Imam Ghazali. Imam Ghazali ketika perubahan fit ta'abi fil alfaz al-arabiyah wa fi kulli syai mimma yata'allaqu bi ma yata'allaqu bi arwahi al-ulama al-qudama. Niki kaos Imam Ghazali. Penyanyi Imam Ghazali sarah wonten ingkang ahli fikih yuswane panjang, panjenenganipun ingkang kagungan kitab takrib, wonten ingkang sambungan kalian itulah ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, keluarga nabi sing anem sebut itu sampai kula riwayat saya Yasin wonten riwayat taraktu fikum ma in tamassaktum lan tadillu abada kitabullah wa itrati, sing biasa kitabullah wa sunnati tapi kitabullah wa itrati. Nalika panjenenganipun Imam Ghazali kesarengan meh sami kurunipun kan Syekh Abdul Ghadir Al-Haryani, kula tertarik napa ingkang dipun ngendikaken dening panjenenganipun Syekh kula kanjeng mengenai riwayat wong sing wis ora seneng dunya lan riwayat wong iku senajan kuwi dadi kiai gedhe aja ngenyek wong Islam sing modern. Penyanipun Ibnu Katsir ahli tafsir sing ageng kaya mekaten niku kathah riwayat saking Ibnu Taimiyah. Mila kalau wau kula tertarik tafsir Ibnu Katsir. Kula niki saged maca tafsir mergo ningali tafsire Ibnu Katsir. Niku kathah ingkang riwayat saking napa Ibnu Taimiyah. Mboten namung menika. Mboten namung menika. Permila saking menika teng mriki kulon kau tertarik sangat. Lupa yang saya pun menjikakan dening sederek kaulong Kiai Koyum. Kiai Koyum niki ngilmune orang sangaji. Waneh niku. Sami kali rahmane Kiai Mansur. Iku ya orang sangaji. Kiai Mansur bin Khalil. Bapak kulon orang-orang sing ditutup. Aku sak dunyo. Gak ada yang paling tak tutup liane Kiai Khalil. Terus kulon niku ningon dilalah kulon kepengen mriki kok mirengaken ngendikane sinten Kiai Koyom sing ngilmune ora usah mok tiru angel niku. Iku niku Allah. Kula di ngendikane kalih saya kitab iku nek wis zaman akhir iku dadi pusaka. Kitab iku pusaka. Biasane kiai iku mati kitab entek. Kula wingi niku tak ziarah teng ngene pas Koyum, kitabe rumangsaku sing ning gone Mbah Khalil tok. Digo Koyum semono ning daleme anu semono. Kitab ora mabu. Kalau dengan jika ini kalian saya Yasin nalika wafat di pun mun saya Habib ini saya hanya anu saja, hanya apa? Hanya anu saja, hanya cerita saja. Nalika wong sing duwe kitab akeh. Niku teng Indonesia nalika zaman panjenenganipun Habib Ramane Said Muhammad bin Jindan Salim bin Jindan. Nuku kitabe paling kata. Saya pernah ke rumahnya. Tapi begitu wafat ila aina tilka kutub. Niku terus kula bapak kula niku
Kulo enggak bisa pisah. Anune kalan kehong. Kitab niku jimat. Jadi ana wong iso nyimpen kitab. Niku pancen kitab niku keramat. Ora kok gemen-gemen. Kulo niku biyen sedurunge dadi rodok mangan duit negara sithik-sithik. Niku kitab kulo saben taun saya buka satu-satu dan tahu tempatnya. Bareng kulo jadi DPR, ketua koperasi, jadi kepala nopo pasar macam-macam. Niku kitab ilang kabeh. Sampai saat ini kulo nek maca kitab niku pun jupukno kitabe. Sih diparingi untung kulo. Alhamdulillah. Jadi kitab niku dawuhe saya sih aku gak gemen-gemen. Jadi kitab As-Salafus Shalih niki padha. Bapak kula niku ya sedok rada politik, mesti kancane bapak kula niku digathukaken kalian Kiai Khalil, ora digathukno Kiai Mansur, digathukno kalian Mahfud. Jadi bapak kula niku ana bapak, ana Mahfud. Ono makhluk, ono bapak. Niku Allah. Aina walidi, aina makhluk. Niku makhluk kholil. Ya. Apa itu terjadi? Akhirnya rada ono sulaya. Mergo bapak iku keenonen. Kiai makhluk iku ora pate eno. Alhamdulillah. Niku sambat kali kula Mahfud. Ngapalno Quran, dang wis tuwa nang ngapalno napa? Quran. Pendino Quran terus. Sampai dados gerahipun wafat. Dadi ora ana wong wafat lima habbatil Quran kados dening panjenenganipun Kiai Mahfud Ibnu Khalil. Niki. Kiai Mahfud niku kagungan putra Abdul Salam. Amsa terus ibu. Terus kula niki mila kok kebenaran kok krungu suarane sinten Gus Koyom. Terus Gus Koyom niku aneh-aneh. Panjen keramat niku ya digawe aneh-aneh karo Gusti Allah. Ana sing keramat mergo rezekine min haitsu la yahtasib. Ana sing keramat wong kitab kok iso maca tanpa digulono. Niki angel niku. Kula ndak bisa. Kula diceritani. Kula niku sing pun sepuh. Jadi menangi kiai-kiai ku. Gene yo kitab iku mulai wali songo. Masjid-masjid namung wali-wali. Kok bisa masjid itu lestari? Teng riki masjid wali niku setunggal teng Sarang, Belitung. King Belitung. Niku wonten kitabe. Kitabe niku mung pitu cilik-cilik. Diwarahno sing bisa katam kabeh ya dadi kiai gedhe. Sing ora diwacakno ya ora iso. Niku kula krasa kulo akhirnya kroso niku lho kitab ora di ngajekno kok angel kok apa sebab iki. Kulo sampai datang Tulungagung. Datang putune Kiai Fatah Tulungagung. Muto mulang tinggalan pondoke Kiai Fatah. Nek maca tafsir ora tau kata. Wah iki beneran tak takon. Jadi kulo tangletaken teng riko. Nggih. Gus, ngundang kula Gus. Kula niki kitab napa mau sing kula wacake niku iso maca. Sing urung tau tak wacano aneh. Dadi mulane nek tafsir separo ora bisa katam. Nah, mergi biyen ora menangi katame ngaji sampe katam. Dadi ana ilmu Jawa ngaji niku kudu wis tau dijek. Mane kiai sebagian
Ojo sampe kowe mulang kitab sing urung tau munggo ngaji. Dadi golek sing ana sah-sahane. Ning ana sing model Kiai Koyom ora usah sah-sahan muni dhewe. Niki Allah. Terus teng mriki kula matur kenapa Kanjeng Nabi ora jukoli. Nanging digawe dening Allah iso maca kitab endi kitab sing tau dijekno. Sing ora ora bisa. Sampai teng Blitung niku mulai zaman Wali Songo ngantos sak mangke akhir Kiai kula keseling Kiai Abdullah. Niku iso maca mulang ning kitab tinggalane wali sing kitabe pitu mulai zaman Wali Blitung. Innalillah sak mangke empun ical. Icale niki kula kadang-kadang angen-angen. Apa iki ayat inna yaumal fasli kana miqata. Yauma yunfakhu fis-suri fata'tuna afwaja. Wa futihatis sama'u fakanat abwaba. Wa suyiratil jibalu fakanat sawaba. Apa iki? To yaumil fasl. Dino pisah. Pisah antaranya ulama-ulama yang dulu, ulama-ulama ingkang sak mangke. Biyen ngaji, wabeh ngaji nganggo sanad, saiki sekolah. Gus Koyom ingkang pidato alhamdulillah Bapak kula niku kula pun diwejang Kiai sak lasem niku sing paling tak cucuk. Kiai sinten? Kiai Khalil. Niku ndelalah kitabe kathah kakuan putra ora usah ngaji ngalim, saiki putu yo ngalim. Kula niki ngaji sampe kok ndi-ndi mawon ngeten mawon. Tentu mboten sempurna. Sak lembar 30 juz sak wonten iki. Wonten iki sak lembar 30 juz. Aku bayangno kok tulisane kok hurufe yo ana sing kliru, ana sing rusak. Iki napa mboten? Ojo. Ojo. Sampai ning fikih dibakas. Tembung kata-kata ngeten iki. Jika ana Quran sing cilik, lho niku mboten asal. Kata-kata jika ana Quran sing cilik, lho Quran kok sing cilik. Quran iku yo agung. Wis Quran senajan bentuke cilik, tapi diucapno ngono iku megroh. Jikono Quran sing cilik lak wonten nggih. Nah, niku kirang hormat. Quran kok amma yatasaalun. Terusane apa? Anin naba'il adzim. Napa naba'il adzim Quran? An-naba'il adzim niku Quran. Jadi Quran niku an-naba'il adzim, berita yang besar. Ojo mbok aran cilik. Lah nek ditulis cilik niku Masya Allah. Ojo nggih, kula mboten cocok. Quran ditulis cuwilik-cuwilik wonten nggih. Ampun, ampun, saestu ampun. Mungkin do rusak tulisane. Rusak, Pak, tulisane niku. Yo bayangno 30 juz kok ditulis sak lembar iki nggih. Wes tumpang tindih, tumpang tindih. Mula nomor 3 adab karo Quran. Niki termasuk tanda seneng Kanjeng Nabi tata krama kali Quran. Napa tata kramane? Tentu wudu. Niku utama. Maos Quran wudu senajan gak demek. Wudu. Nomor kali niki sing rada angel. Silo madep ngulon. Niku labot tuh Pak. Kulo niku mboten kiat, terus terang mawon. Deres Quran tengok-tengok silo mboten kiat. Kulo mesti melaku. Kulo nek deres Quran melaku. Sebabe napa? Sebabe kulo niki wonten
masalah ting otak. Wonten masalah ting otak gampang ngeluh, vertigo. Nah, pramila nek mungkin nek kula sila kedangon niku mboten kiat. Akhirnya kula ndres Quran babi mlaku-mlaku. Maca Quran niku masyaallah tata krama, termasuk tata krama karo Quran iku sampeyan kula nek bar maca Quran, Qurane dicium, ditemplekno ning bathuk ambek maca hadza kitabu rabbi. Niku mungkin jenengan winter krana Quran. Dadi nek bar maca Quran, Qurane templekno bathuk ambek maca napa? Hadza kitabu rabbi. Hadza kitabu rabbi, templekno hadza kitabu rabbi. Iku ge. Wes ngono iku maca lho, ora terus mok mau nemplek notok atau tau maca. Gua dak mau nemplak nemplek notok. Qurane ditemplek hadza kitabu rabbi. Ora tau maca mau nemplak nemplek notok. Yo maca. Maca ambek nemplek no hadza kitabu rabbi. Niku termasuk adab karo Quran. Termasuk adab karo Quran nek donga-donga nganggo Quran niku Masya Allah, sampeyan kula kudu dhisikno donga Quran, lagek donga hadis, lagek dongane ulama. Nah, urutane donga Quran sik, dongane Kanjeng Nabi, nembe dongane para ulama. Nah, niku diurutno ngaten. Donga Quran ingkang kula kagungan, kula susun, kula nyusun donga Quran jenenge donga jaga alam. Dereng nate kula paringi nggih. Pun. Sampun. Donga jaga alam. Niku ngreksa alam, termasuk alam pertanian, alam dagangan, alam awake, kesehatan, pokoke donga jaga alam. Niku sae. Ngaji Quran sedaya kok niku. Donga jaga alam. Terus donga awak sehat ayat syifa. Sampun nggih. Sampun ngene niku. Niku sing wa idza maritu fa wa yashfin. Niku ayat syifa. Syifa-syifa niku. Ayat syifa pun nanti kula paringi ayat-ayat tombo teng Quran. Lajeng melih teng Quran nek donga teng Gusti Allah niku saestu-estu ngangge ayat Quran wong ora paham wae mandi. Wong maca Quran ora mudeng maksude iku mandi. Kadang-kadang sing paham malah ora kasil. Sing wong awam malah kasil. Padahal macane ora paham. Rata-rata wong awam mboten paham, Pak. Wingane ku ana santri, mun dadi dangu. Santri niku tak takoki daleme pundi, Kang? Mriki yai, bapakmu jenenge sapa? Kafirin. Bapakmu jenenge sapa? Kafirin. Masyaallah, jenenge kafirin. Terus kula ganti mukminin. Jenengmu kafirin piye to iki? Jenenge kafirin kula genti napa mukminin. Niku saking senenge Quran ora mudeng maksude pakane iku dijengakno bae kafirin. Masyaallah. Wonten melih tiyang dijengakno Said. Makne neraka. Wonten, Pak. Sair. Sair iku neraka sair. Sunai wong lanang. Kaji iring kula teng kitab-kitab diterangaken. Wong lanang nek tindak aja mangan enak ning jaba nek gak nggawa oleh-oleh ning gone omah. Ning
wong lanang nek ning jaba omah aja jajan dhewe lali sing wedok gak ditukokno oleh-oleh utawa ditukokno ora imbang ning jaba nyate. Lho kok sing wedok ditukokno sego pecel ya gak imbang. Ana kok ngriku ya, ana apa ora ngriku. Lho sing lanang ku nyate lho. Lho kok sing wedok kok diolehi-olehi sego pecel karo bakwan siji. Padahal sing lanang ku bar nyate bebek doro mangan enak-enak. Lho sing wedok trimo ditukokno sego pecel siji. Lho. Iki gak kena. Makruh mukul dadah. Makruh apa? Mukul dadah. Bono kitabe ora pokoke makruh apa? Mukul dadah. Sebab apa?